Halo, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. iki anak-anak yang ibu ke ini. Anak -anak buang, buang. Kan ini segor tiul goreng kuncinya, oh, bumbunya adalah ulat kering. Apalagi, bumbu yang terbuat dari gerus. Apa terbuat dari Atos. Atos. Iki anu pemirsa. Anu ini <laughs> Wae, uh, uh, posisi sumber dadi anu gemis. Dadi temane enak pemisa de tiwul goreng. Ain pawon lejen ya to. Lah bengi-bengi nyaluk goreng. Jam iso saos-so. Sega beras iso ka jan njaluk diwul. Iki jam 2 lho. Baru mulai becek leren deluk. Aku baru mulai mergawe ya to. Ndi diwule? mak diwule, mak di sepil, mak. Ana ngono mak. Kamar nwase, Mak? Duduane pamirsa? Tumanding ke? Iya, tumanding le. Iya, sengeng lor, neng deso. Bicatak geni, gimang. Jadi, catak geni memakai kayu, Mak, ya. Jadi, neng kompor, neng, li. Gasi isek, Kok. Rapa, pota wis, neng nganu neng. Marek, ya, wane, yu dingin, karungi api-api. Yulor, neng deso ke, adem banget, dor ke, ponis, mau krimis. Kaya, neng, wajane, Mak, di mati, di cuk, manu, ngarat. Aduh. Lah, ditelur sak porsi Paling yo nambah ditik ning kene bapakmu. Bapakmu arep kok. Arep kok. Di sik iki endok sik, di sik endok iki piye? Cak, ja, ngene carane. Kondoke tak ora enggak anu, enggak mpanok Gini-gini ra kompor. Ki lur diuleh, Putih ya? Uh -uh. Mantap iki. kuning. Eh, kuninge coklat napa goreng lho ba, neng anu kene ngalon-alon goreng. Okelah, sak porsi 10.000. Heeh. Hmm. tergantung lawe, lawe, lawe anu yo telulas mesti. mantap Mantap. Mantab. Sek urung mumuk bae montenya ta. Apa iki bumbune kombinasi bawang brambang lombok. ya ada penyedap rasa juga lho ya. Titik. Mm Heeh. -hmm. Dan apa dan dan nang -nang ini yes. pemirsa -pemirsa Taiwan, lho weteng nang jales goreng. Lho iki Mang. Ya nyapu sego niki kok jales goreng. Yus pengen dudune ning pemirsa-pemirsa sing ning Taiwan ya toh. Dimana? Dimana metu wolu? Dimana ne tiwol? Soale dulur-dulur ning Taiwan mare wong Pengen ro sego mm -hmm. diwol. Lah ra tiwol ra pemirsa iki tule sing guys nyetegawe kemarin karo Mbah Mes guys. Wah, ambune mantap banget lur. Kuwi nang Mantap banget Igi, mantap banget. Iki iki tak goreng berapa anu dicorone bumbune? Sampe ten. Mantap. Ini, iki, tak ora arike iki. Piye kuwi? Kok ndoke mm -hmm. oh, di ora arik jadi ada pemirsa lagi, makanya gemis rata-rataan lak gemis-gemis makanya suka goreng suka goreng, orang goreng tiwul goreng iya suka nanti lho, simpel banget pak ya, nggak suka goreng Mak nggak suka goreng, iya iya suka goreng, tiwul goreng, iya suka nanti, Mak jika kita orang asli, makan semua tapi tergantung selera kadang-kadang yang tidak terbiasa, tidak terbiasa, takutnya, Mak, iya ini, Pak Mirza mantap Mm hmm. Mas repot dadakan, Lur. Kurang titik, enggak usah. Aku tidak. kurang dadi, Pak. Nah, kote boleh, Mak. Mantap. Kote di boleh dimasukne, gitu lho. Enggak hmm. usah Mas. Mas Terian apa yarep, Wah, bungi -bungi kone, ya arep sore? Wah, seneng tenan. Dikamane bengi-bengi tok tokne entek san, wis tutup. Nang gale kene. Heeh. Iki ya iki, Lur. longi soale Samsung wono niki sen.مله kerja luwe niki lho. Ini pemirsa. Jadi tergantos selera sih. <guluh> Selerane Bayu. Enek kerupuk Bayu ndoke diorak-arik. Diorak-arik Jadi mantap. Dinine Di pas-pasane, Mak Wah, mantap sekali lur. Aromane enak banget iki. Iki mbolak kurang asin kok. Ternyata porsine wak e lur. Men tak krodi dik iki lur. Wis Iki asli genene dhewe opo kongone Mbah iki diwoleh, Mak? Ceku dhewe. Mantap. Kurdo anu ngono. Cak ja, ora apa-apa. Enak ya iki. Dadi anu, Mak, di du Taiwan lan sing Pekok. Taiwan tok, maksudku sing luar Jawa arep order diwoleh Mak iki nyek ngono. Sangat ngedol, Mak, awan, Mak. Ngedol ora? Ngedol kiterane. Yo Ya pomo ngedul iki ya pengen jane tapi iki bingung carane ngirim ning luar Jawa iki piye bingung kok Pak. Ya sementara sik dipangan dhewe soalnya nangge mamak ya ora tak oke. Tapi lerene tak kek. Lerene ngene gekne lul. Los. Pengen scoddi wol goreng gekne pokoke karo omangan jangan tongkol. Iki rapes su. Ndak bodo semono lomboke piro, Pak? loro. Mien. Loro momencang. Dadi aku ndak seneng pedas mencha. ila maksa iki isin ra men um, tak shooting. isin? Sudah biasane jare pemirsa isin mamak Bayu ngono. Ora oh, isin pemirsa. Diki Ini, ini gedekno nek, Mak. Anak, anak lanang, wayahe anak wedok ngene kan gede dhewe. Yeah, mak. Anak lanang. Lah udan, Mak. Udan. Udan maneh pemirsa cocok iki. Mate udan-udan goreng ning pawonan sing legend ngene. Sebenere enak lur tawon sebelah kono, tapi Buah aku suka dengan bawang ini, soalnya aroma kayu ini lebih mantap. Masak belum, Mak? Benar-benar masak lho, sebenarnya. Ini masih hangat ya, ini. Cuma masaknya ini, ini kan goreng tiwul ini, masih masaknya bumbu lho di sini lho. Kalau tiwul ini, yang cukup kan. Masak yes, ya? Masak, yes, yes, yes. nah, hmm. masak. No, <laughs> ini, ini. Ndok ini dicampur, ini enak. Tapi ini selera lho. Selera lho, ini enggak marah lho. Maksudnya... Ndok seri tidak ter... Tidak ter yang monggo, tiandu yang monggo. Bapak kan udah Mak? naku. Mantap. Mantap pemirsa. Iki posisi udah lho, coba lur. banget. Hah? Hmm. Hmm? Wes, saya si, mak sajikan. Iki mateng anakku larang no? Oke, okay, terima kasih Mama ini. Bakalan tak paham lur yo. Sik ngene si, nah, Jadi, tiwul goreng ngine, Ketoro, mak, Mantap. Oke, okay, pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Enak banget. Loh. Enak, mm -hmm. enak banget. Jadi, taro, losar, lusur, nih, nah. Wainak, ya. nah, mm Enak banget coba. Jadi, kalau ngelosor ngelusuh ini gitu. Wah, enak ya. Heeh. Mm -mm. Baik, grup. Asinnya pas toh. Kalau apa api dong. Aduh, banget, lor. Hmm. Nah. Mantap banget. Hmm.

Oh. jadi aroma ini kita sangat-sangat nungguin, no, bener sumpah enak banget. Hmm. Aroma api-api ya tuh, gitu. mantap. Untuk uh, pokoknya, pokoknya sih penting mangan. Hmm. Aduh, enak banget sumpah tuh. hmm apa kanu au anak orang Thailand nganu ko mun ning youtube youtube ana nggih memang bermeleket lor posisine rumis ta dan aku inisiatif ternyata ning wil turah ya toh. Diraturah sih sebenarnya ning makan awan mang. Jadi daripada masuk sesuk anu gedang meh, jadi digoreng ini. Jadi mantap banget. Sebenere nek luwe enak enek lalabe misal. timun, kobis, cuman endi enak. Oh yang entak, Lur. buat masak mengesuk. Ngom, madul cewulku enak. Aduh, bingung lur, mau Rapi-rapi mantap banget, Bang. Itu. Harus kremis-kremis Harus jadi ini mik loh Nah ini kalau ini gendul sok. Kalau gini tidak perlu. Jadi sekarang saya pembersa, yo. Uh, Apa yo? Aktivitas ku malam hari ini bersama mama saya yo. Jadi sekarang ini pokoknya kegiatan yang deso. Mungkin ada kurang-lah kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya review video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak, pijat nama. No,